bener Bapak Dadang. Salam dua tatra Ibu Dadang. Ngono ya, Dang. Dang, kanggo Bu Dadang. Heeh. Nek ngono lho. Nah, ngono. Iki kanggo Bu Dadang. Wonten dalem menonton iki besone Pak Dadang lho. Heeh. Mbuh adike Dadi lagi teko adike Pak Dadang. Heeh. Nggih, semisal malih Bu Dadang wonten dalem. Lebak ndi. Heeh nggih. Bu Dadang malam menonton besane Pak Dadang. Khusus Pak Kasun Jatmiko nggih. Khusus Pak Kasun Jatmiko wonten pelumutan matur nuwun. Cek apa tuwake wis teko dadi aku njaluk utuh deng mapan longgo madhep karo sila cedhake pas didap dhewe-dhewe ya tuwake diombe barengan wae padha dipangan ikutan bule panjenengan yen pinuju ngombe tua guyune laka-laka agawe maraming sanak nanging aja nganti lali keluargane kaelot dek tuwake wis teko mapan lungguh madhep karo sila cadake diadep dewi-dewi yen tuwake diombe barengan wae padha dipek kita boleh pancanyata pinuju ngombe toa guyun ning laka-laka agawe maremen sana nanging aja lali marang keluargane. aku patenono wae mas Kapan Dik? saiki Ya sengaja. timbang aku adoh karo kowe Sak sore ubah lo kali mbak aku. kidil-kidil Cerit. nangismu ono pangkonku mas kri Kalau gitu ngelunjuk tak ngelunjuk apa ke? Kanggo tutup wengi sing atimu Orang ini Aduh hatiku iki cakri ya Dik. Bojone baca gambar. Nek joget lemes sing ngene. sing bisa nambani Tir, alakatir, tir. kalekno kaline tresno Balik nono, tresnamu jebol etok-etokan tak kidil-kidil
Mbok Oncati Titi Samyati. Kisor kali